Oh, ya bubrah kabeh. Mulane niki nggambarake wong urip ya ngene iki Bapak Ibu. Gek padha. Bedane apa? Kula teng mriki jenengan teng mriku namung ngoten tok bedane. Unjukane ya padha banyune. Jenengan nggih pangantuk unjukan mboten, Pak? Nggih padha to nggih. Unjukane nggih to ya. Nek sing unjuk sprit. Nggih mboten enten sami mawon, unjukane nggih to ya. Cuma akeh bentuke akeh aku ngono emian. Lah iki ning kene mbane semenembane kon ngombe apa ya betah aku. Ya ora kuat. Nah niki alhamdulillah panjenengan sedaya saged rawuh. Mboten ketinggalan niki kanca-kanca sing teng panggung niki. Niki ya perlu dihormati niki. Mergo sing marakne rame ya iki barang alhamdulillah. Jadi sedoyo insyaallah ingkang ambiyantu terlaksananipun acara dalu menika muga-muga iguh pratikele, muga-muga anggene jenengan nyempatke rawuh teng panggenan menika sedoyo dipun ijoli dening Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah ini semuanya calon-calon penghuni surga. Allahumma amin ya robbal alamin. Sumangga wonten ing wekdal dalu menika kula panjenengan sedaya tansah muja dalasan muji syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang ngakarya jagat, ingkang menapa ngantos ing kaludangan dalu menika kula lan panjenengan sedaya dening Gusti Allah tinakdir saged pinanggih wonten ing wekdal, wonten ing panggenan dalu menika kanthi wilujeng sehat wal afiah, mboten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin ya robbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Selawat dalasan salam mugia tetap kita aturaken dumateng junjungan kita Injil Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sampun betul mati pun saking zaman jahiliyah tumuju dumateng zaman Islamiyah kados wekdal menika. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun, tansah pikantuk pitulunganipun min hadzal yaum ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya robbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang tansah minulya, niki sampun jam sedoso langkung sedoso menit. Kira-kira mangke ngantos jam pinten? Hah? Jam telu? Biyuh. Gek persiapanku padahal mung tekan jam 11. Jam telu sanggup njenengan? Sesuk mingguhe nyapa lho? Sanggup nggih? Nggih, mungkin njenengan sanggup dugi jam 3. Kula tak dugi jam 11 mawon. Mungkin njenengan nyenuk teng mriku ngantos jam 3. Kira se sanggup. Pun ngantuk dereng, yo aja ngantuk to yo, yo arang kadhi ngaji kali kula kok yo ngantuk. Iki sik yah mene yo, gek padang Bu. Lan yo kang ditabuh padang bulane. Padang bulan padange kaya rina. Allahumma salli wa sallim ala
mata bitawami mulki lai. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Aku mau mengecek tok ngono lho, langsung nyaut gak nyaut kok berarti sip. Aku ngono nggih. Alhamdulillah. Iki grup apa jenenge? Wuih, Raudhah tu Thalabah. Raudhah kuwi kebun, Thalabah kuwi wong sing tukang golek, tukang goleki kebun. Maksudnya wong sing tukang golek ilmu ngono lho nggih. Raudhah niku kebun, tunggale Raudhatan min Riyadil Jinan niku lho nggih, kebun swarga sing neng Madinah jenenge tempat Raudhah, tempat mustajabah. Thalabah niku ya wong-wong sing golek-golek kuwi, golek ilmu apa golek duit apa golek apa pokoke kebune golek iki. Nggih, pun. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu ingkang tansah minulya. Dalu menika panjenengan sedaya kaaturan rawuh wonten mriki niku dalam rangka halal bihalal. Jenengan diparingi undangan apa mboten niku? Hah? Saya iki bedhean sing bleset nih, kudu ngati-ngati jenengan jawab kali kula. Jenengan niki wau diundang damel surat nopo butuhe teko mergo halal bihalal. Butuhe teko. Sing bener niku. Dadi lek enek acara halal bihalal ning desa, enek acara halal bihalal ning dingga ning ndi wae lingkungane panjenengan. Niku diundang ra diundang jenengan kedadugi. Beda karo acara manten. Ayo. Sampan ora diundang kok teko. Ingah ini ngono. Iki dulure sapa sampean tekan kene? Wis pokoke aku teko ngawur. Gek yo nyemplungi amplop ora? Iya amplop tak cemplungne isine. Ora eneng. Ya wis iki ngapusi sampean. Lah niki. Dadi lek halal bi halal niku yo kudu teko. Buktine lek jenengan teko nggih ngeten iki. Padha lungguh bareng nang kene. Amergonya pokok podo teko halal bi halal kuwi arep asok keluputan, nggih mboten? Wong halal bi halal niku badhe asok keluputan, arep njaluk ngapura ning sepadan-padan, terutama dateng mbah lurae. Mergo jenengan kon bayar pajak angel. Mbah lurah, pangapunten ingkang kathah nggih mbah lurah. Kula niku terahno pajak kula rada telat-telat. Sing penting kan pun beres. Iya, tapi kok ora gendang bayar. Nggih, terahno bayarane ya rung eneng kek terus pripun nggih bayar nopo? Mulane kula nyuwun pangapunten nggih Mbah Lurah. Ya wis ora apa-apa, sing penting lunas, ngoten nggih. Ya, ngeten iki kan jenengan njaluk ngapura. Wong ki sing apik, wong ki sing apik menehi ngapura sadurunge dijaluki ngapura. Mbah Lurah wis ngendikan ngoten. Niki menawi panjenengan sedaya badhe nyuwun pangapunten dhateng kula pun kula ngapura sejak awal Ramadan nika. Ngono. Hebat lurah ngene iki lho. Aku rung njaluk ngapura di ngapura alhamdulillah dan oleh seneng wargane. Nggih lek wis seneng wargane terus malih nyoblos. Selamat lho. Nggih. Ngoten niku sing sae tiyang niku memberikan ampunan sebelum dimintai ampun. Menehi ngapura sadurunge dijaluki ngapura, niku sing apik. Sing apik neh gelem ngapura nalika dijaluki ngapura. Niku sing apik meneh. Mula alhamdulillah dalu menika warga Madhe alhamdulillah rawuh sedaya, mulai sing tua sampai sing enom, mulai sing gede sampai sing cilik, mulai sing lemu sampai sing kuru, mulai sing sugih sampai sing melarat, mulai sing lanang sampai sing wadon, mulai sing duit ora duit, mulai sing diutang sampai ora diutang, kabeh teko kabeh. Alhamdulillah. Niki buktine lek padha arep njaluk ngapura warga sing apik ki ngono. Ngene iki ya enek sing ndak gelem teko pirang-pirang. Aku nyapa dadak teko acara apa halal bihalal. Aku ora nduwe dosa dadak teko. Ora arep teko nyapa wis paling ngono kae. Nah, padahal rung tau teko muni ngono kae gambaran kok ngendi? Bu. Ibu. Heeh, atik ya apik men ibu-ibu kene. Madhe kok dilawan. Jadi pengajian itu iso ra iso, paham ra paham, sing penting teko nyenuk wis. Tekan kono turu alhamdulillah.
waras direne. Waras jawabane. Lek kula mboten kok waras ngono, wajar. Wajar tanpa penindasan. WTP niki. Lah, dadi panjenengan sedaya dugi mriki kok dilalah ngantuk turu wae. Ndak ada paksaan untuk kudu melek mripat dilek-lekne, dikepyuki banyu. Wudha ngantuk turu wae. Mergo ganjarane wong ngaji kuwi sing turu karo sing melek padha. Wes, ndang do turu kabeh. Rumangsaku kok iram men lek bab turu kok iram-iram. Jadi sing melek karo sing turu ngajine ten iki ganjarane padha, ning olehe ora padha. Nggih Pak Dan, sugeng mundur. Mugi diparingi sehat, selamat wilujeng. Winjing mampir saestu lho, jenengan tuh untuk panggene Pak Sodik kok. Nggih, niku kilane pun griya kula. Nggih. Dadi ganjarane padha, ning olehe ora padha. Sesuk titikoni Mbah Kum. Mbah Ti, mambengi opo Pak Tajum mambengi sing diumokne, mbuh aku ora roh. Lah nyapa tekan nggon aku ngantuk pol. Lah kuwi sing turu. Lah sing ora turu aku roh, Pak. Dengi ceritake barakane ngono-ngono kuwi. Wong sing teko kuwi ganjarane ya padha karo sing wong sing ngrungokne karo serang ngrungokne padha pokoke teko ning hasil ora padha ngono critane Pak Tanjung. Ngono to. Kuwi sing ngrungokne. Sing ra ngrungokne ya ora roh critane. Mulane lek kesempatan ngeten iki ayo dirungokne bareng-bareng ngoten nggih. Ngondene ora betah ya turu aja digugah. Sing penting lek turu aja jamaah. Lek turu jamaah aku ya ngomong dhewe. Ora ya rugi aku ngomong dhewe ngomongi semut. Nggih, monggo mengke sing mboten tilem, mboten sare, monggo dimirengaken sing sare ya otomatis ra krungu, ngoten nggih. Pun, para bapak, para ibu, ingkang tansah mulya. Wonten ing dalu menika warga Madi ngawontenaken halal bihalal beserta paguyuban apa hidayah niku wau nggih. Paguyuban hidayah. Niki alhamdulillah menurut ceritane niki memang pun rutinan setiap tahun. Ning kula diundang nggih nembe sepindah niki. Wis pirang-pirang tahun ning kula diundang nembe sepindah niki. Nggih mboten napa-napa, wong jenenge kiai nggih kathah, penceramah nggih kathah. Kula niku nggih diundang nggih sir kula nggih mboten purun asline. Tapi karena disuwun kanthi sanget kula nggih kula sanggupi ngoten mawon. Niki mergo usum bodho. Nggih kula pengajian halal bi halal dalu niki nomor perdana. Pertama kali ngisi pengajian hari ini, mulai sesuk pun brudul kabeh ngoten mboten leren. Jadi 3 hari, 4 hari, hari raya yang kelima kula mulai nampi pengajian, terus mengke kula stop tanggal 16 Juni. 16 Juni saya harus stop tidak menerima nopo undangan ceramah. Granten nopo kula piyambak persiapan insyaallah badhe berangkat haji. Dadi engko lek tamu akeh gek kula panggah pengajian terus wong batin kok iram timen. Apa sangune kurang? Yo ngono. Yo ora ngono ritek kan ora patut, nggih mboten? Ora patut. Wong kula niku tanpa sangu iso budal kok. Nggih, nek ora iso budal, budal dhewe ra ya iso. Ora sah numpak pesawat lek ra nduwe dhuwit. Nglangi apa piye ngono. Para bapak, para ibu yang kata sahminul ya. Halal bihalal niku memang penting. Gak nyapa halal bihalal ki kok ngenteni bar bodo barang. Umpama halal bihalal ki sak durunge bodo ora ya oleh. Pareng mboten? Napi nyapa kabeh kok mani bar bodo. Tak ententeni sak durunge bodo kok renek wong halal bihalal. Hah? Oh ngentosi sangat, oke ini enak sangat barang dong. Iya, rapopo. Dan ini, jadi apa dewe ini jenenge halal bi halal ini sak wanci-wanci. Orang sak ngenteni bodoh, rapopo. Pamane surak kuat ngempet, tarik jaluk ngapura, monggo.
Nggih. Pareng mawon sak durunge bodho oleh sak waya-waya oleh. Oleh. Ning biasane sing acara seremonial seperti itu memang dibarengne bar bodho pisan wong-wong dom lumpuk. Dadi wong Jawa kuwi ngumpakara kok ya pener. Acara ngene iki didekekne bar bodho hari yang kelima atau hari yang keempat. Mergo nyapa? Hari yang keempat atau kelima itu wong sing padha teko kuwi urung mulih neh, ngono lho. Kok ya pas men ngono lho bodhoan nggih. Dadi ora bodho mulih, ora ndang mulih, ora ndang mudik malih, ora ndang mangsul teng panggenan pekerjaanipun malih, sehingga iso mlumpuk kabeh nalika ngenekne acara iso rame, wargane iso komplit. Alhamdulillah. Mulane dienekne bodho yang kelima, bodho yang keempat. Ngeten iki. Tujuane ngoten niku ben padha mlumpuk, akhire lek wis neng kono padha ngapura tinapuranan. Wong pun salaman apa dereng kali tanggane kuwi. Ampun, alhamdulillah. Mosok teko ra salaman karo sandinge. Ya salaman. Terus tujuane ngapura tinapura. Nah, lek sampun ngoten, insyaallah jenengan mengke yakhruju min hadza sa'ah. Metu sangka dinten menika, sangka wekdal menika, insyaallah niku mengke sampun mboten gadah dosa. Harapannya jenengan mengke sedaya niki 00. Nggih mboten. 00 tidak ada dosa di antara kita. Allahumma amin. Nyapa kok ngono kuwi dadak dienekne halal bi halal modele seperti iki. I mergo awake dhewe iki engko lek ngora ning omahe dhewe-dhewe kadang jumpritan. Mula dienek nih bareng. Ngene iki lak sangke pinter-pintere panitia mawon. Sangke pintere panitia lumpukne engko prayo petuk kabeh patuto karo satrone iso petuk lho ki nggo ngono. Dilumpukne ning kene akhire petuk tenanan. Mbuh mang wis salaman apa ora ya ora ruh pokoke tak lumpukne ben padha gaprukan dhewe-dhewe. Mosok kalah karo semut. Semut kuwi sanggar petuk gapruan salaman assalamualaikum waalaikumsalam nang ndi lho Kang arep lek upo. Ya wis lek ono sing ati-ati ya budal neh. Petuk kancane nang ndi Kang assalamualaikum waalaikumsalam arep lek upo. Nah, terus ngalih neh. Mesthi petukan. Jenengan deleng semut iki opo enek sing mlaku dhewe-dhewe no. Ora enek sanggar ngene terus ngene petukan salaman neh. Mosok wong kalah karo semut. Bu. Ibu. Jadi ojo kalah harus semut. Ayo padha ngapura tinapura. Halal bi halal niku sangka bahasa Arab halalun bi halalin. Perkara sing halal tidu karo perkara sing halal. Ngarani perkara halal kuwi mesti bandingane perkara haram. Mulane enek haram haramun bi haramin. Dadi ngarani iki halal kuwi mergo sandinge haram. Nyapa kok langsung dijujuk halal? Mergo wong-wong kuwi bar nglakoni perkara haram. Mulane dienekne halal bi halal ben padha halal kabeh alias dosa siji karo sijine. Sak sampunipun kula panjenengan sedaya menika dipun kumpul wonten ing kawah candra dinumuka sing suwene 30 dina 30 bengi ya kuwi sing jenenge Ramadan. Awake dhewe mempersangka sing jenenge hawa nafsu, ajaan-ajaan setan-setan wis dibondo, suwarga dibuka lawange, neraka dikunci lawange. Akhire awake dhewe iso bebas saka neraka. Jatah mlebu suwarga, ora bakalan kena gangguan setan mergo wis dikunci kabeh. Akhire selamat wilujeng merayakan hari kemenangan saengga metu saka wulan Ramadan awake dhewe sekti mandra guna ora tegas bapak paluning pandhe otot kawat balung wesi ya kuwi jenenge cor-coran nggih mboten malih rusa awake dhewe niki Pak. Mula tujuan poso kala wingi napa la'allakum takun. Tujuane supaya awake dhewe iki dadi wong sing takwa, dadi wong sing wedi marang Gusti Allah.
tengere wong sing takwa kuwi piye? Gawe Gusti Allah wonten ing surah Ali Imran ayat 133 sampai 134. Wansari ila maghfiratim rabbikum wa jannatin ardhas samawati wal ard. Wasari ulan padha age-age sapa sira kabeh ila maghfiratin maring njaluk ampunaning pangeran mirabikum saking pangeranira kabeh. Wa jannatin lan swarga ngardua samawati wal ardu kang ngombone langit lan bumi. Uidat disediakake lil mutaqina kanggo wong-wong sing padha takwa kabeh. Dadi swarga niku disiapake kanggo wong-wong sing padha takwa, sing ngakoni ora takwa aja ngidam-ngidam swarga. Tekoni kula niku setiap Jumat kliwon mesti mlebu penjara, Pak. Kula setiap Jumat kliwon mesti mlebu penjara, nyemplung penjara. Mergo khotbah ngono lho. Dikira enek kasus. Mergo khotbah ngutbahi wong-wong sing kasus-kasus niku. Enek sing krana gara-gara nabrak wong matek. Enek sing ngeplak bojone, enek sing nyolong pitik, enek nyolong duit, enek sing tabrakan, enek sing korupsi. Ruwenorno niku teng jero mriku enten 200 pira ngono lho tak itung. Jan santrine mukeh ngene iki penjara. Kula Jumat kliwon mesti mlebu teng mriku. Ya ngutbahi wong-wong sing ngoten-ngoten niku. Lah, suatu saat kula nggih lungguhan bar zikiran, lungguhan jagongan kang nyapa sampean rene iki. Lah piye to Pak? Pak kepepet to Pak. Lah kepepet opo nggih nyolong, nggih. Lah ora duwe. Lah niku mergo ora duwe dhuwit akhire kepepet kudu nyolong, lho wae mbayari anake. Akhire konangan lho Pak dilalahke. Ya jane biasane ya ora. Atek ya kowe goblok men dadak konangan barang aku ya kok tak goblok-goblok ne. Kuduke aja konangan dadi ben aja di penjara sampean. Mbah aku ya ora ngerti kok dilalah kok ya apes Pak. Kayak ya pengin mlebu swarga ora ngono kuwi. Nggih pengin atek mboten. Lah terus atek hobimu nyolong. Lah piye to Pak lek ra nyolong ki ya ora nduwe dhuwit lho Pak. Apa mau kerja liyane ora iso sampean. Nyolong ki puenak lho Pak jerene ngono. Pegel aku cak omong-omongan karo wong model ngono ki pangga sak enake dhewe jawab. Nyolong ki puenak jerene. Nyambut gawe ora rekoso, duwite akeh. Iya lek pas ora kecekel. Lek kecekel ngene iki ya apes Pak. Lek ngene iku umpamine sampean wis dibinan ning kene sasi rong sasi kasarane setahun, serong tahun. Ngene metu ya pengin nyolong neh. Nggih. Nggih insyaallah. Lah nyolong kok insyaallah ki piye to? Megelne. Gek ngono ki ya pengen munggah swarga lho wong ngono. Ya sampean ya salat tertib ora ngono kuwi. Lah nang penjara tertib Pak salate. Mergo lek ora mesti dikeplaki. Nggih tuwendangi keplaki karo sepatu sing gedhe-gedhe kuwi. Tuwendang tayel kula nate. Pas enek bocah anyar loro, lanang-lanang. Kula khotbah, sik tengah-tengah khotbah lah kok tukaran. Tengah-tengah khotbah lho tukaran. Lah dilalah konangan sing jaga suweret ning mburi cah loro kuwi. Lah terus didausi, digerujuki, diudani, Pak. Kowe iki wis ora cetha, gaweamu mabuk-mabukan. Kowe enek wong khotbah ra gelem ngrungokne malah tukaran. Ini lambi cepoti kabeh karek sempakan tok poe. Digerujuki, bar digerujuki kan kula khotbah nggih sampe salat Jumat sampe digawa ning lapangan ning tengah-tengah. Wes tukarana kono. Nanti ning tengah-tengah lapangan ngene wong sempakan tok. Ha iya ngono, tuwendang tendangane. Oh iya. Oh ala cah jangkrik aku yang ngono. Nggih lho ora klamben. Masyaallah. Ngono ki jaren ya pengen munggah swarga. Padahal swarga niku kanggone wong sing mutakin, sing gak mutakin gak bisa kesana Pak. Mutakin niku ciri khase pripun? Annadina yunfikuna fis-sarai wadh-dharra. Ciri khas orang yang mutakin, orang yang bertakwa niku mau menafkahkan harta bendanya
fisarai wadarai, dalam kondisi sempat dan kondisi sempit. Duwe oke yo panggah sodako, duwe siki yo panggah sodako, patutoran duwe saisane sodako. Niku jenenge wong mutakin. Dadi ora kok eman. Bu. Bu. Kulo gambari wong sedekah nggih. Wong sedekah niku ngetokne bondone ora iman. Niku mengke dijoli langsung dening Gusti Allah. Lek mboten percados, kulo wai gambaran. Kulo jenengan niki kan sampun dipun paringi rejeki kathah dening Gusti Allah. Nggih mboten? Gek krasa ora tiwai rejeki. Rejeki ayo saiki diitung, diitung ben krasa.